Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepindah monggo ida tansah nyasaken puji syukur wonten kesakun Gusti Morfing dumadi Gusti Allah taala ingkang sampun paringi saking karahmatan karaharjan kaselamatan ugi yuswa ingkang panjang dumateng kula dalah panjenengan sami saengga ngantos wekdal menika kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nir ing sami kala. Boten kasupen salat ma'asalam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah sapanipun wonten ing dinten akhir samangke. Dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun pono ing pawasa lebto ing pitutur ingkang tansah jahat kawula peteni. Dumateng para ustaz ustaya, para kinyai ibu nyai ingkang rinten kelawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangemban-pangembating praja, para santri nagari ingkang pados dados pandam pandume para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Boten katalung pen kunjuk atur dumateng pemunden kawula nggih panjenenganipun Bapak Jumawi dalah panjenenganipun Bunda Mintarlin ing kalodhangan wedal menika nembe hangayai kewajiban menika malakramaken putra kinasihipun Ronjina Mas Ayu Eka Oktavina Nurfianti ingkang sampun pikantuk nak Mas Bagus Abdul Nur Akib pinontok Atmojo putra saking panjenenganipun Bapak Sutarman dalah panjenenganipun Bunda Lutfiana katimbang ajabah mugi pinanganten saripit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya robbal alamin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa windan wataraken dumateng panjenenganipun Bapak Jumawi dalah panjenenganipun Bunda Mintarlin ingkang sampun kersa nimbali kula sakanca saking Rey Vanis Campur Sari so pasti bisa wonten ing dalu punika kerja bareng DN Pro Audio ugi juru inceng Indonesia Gumilang Entertainment Video. Terima kasih matur suwun mugi sukses ngantos paripurnaning pagelaran ugi kerja bareng kalian CV Faiz Production kangge panjenenganipun Bapak Haji Faiz. Terima kasih matur suwun sukses selalu. Para rawuh kakung Mbah Putri ingkang tansah kita kinurmatan ing wekdal dalu punika Rey Vanis Campur Sari Beto Widodari 3 cacahipun pramila badhe kula temaken setunggal monggo setunggal wonten ing sakajenge panjenengan sami widodari ingkang kula sebat namipun kula aturi jengkar sakelengan tumuju wonten ing sasana widodari ingkang angka kaping sepindhah wonten diajeng Linda Babe Rey Vanis Campur Sari. Wondene widodari ingkang angka kaping kalih kula aturi jengkar saking panjenengan tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Putri Nirmala Rey Vanis Campur Sari. Wondene widodari ingkang angka kaping 3 kula aturi jengkar saking panjenengan tumuju wonten sasana wonten diajeng Ica Lorensia.
Lan ugi nderek tetangan dumateng sedaya para rawuh ingkang sampun sami lenggapi narakanti sisa kanthi mardika merdekaning pegane. Kawula piyambak MC Ahenya Indonesia. Timbul Jaya kanthi Azusanti terus karya tataning bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Revani Campur Sari, so pasti bisa. Pasti bisa. Mas apa wis lali sliramu? Total